Alhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah amma ba'du. Dumateng para kiai, para ustaz, para alim ingkang kula mulyakaken. Dumateng para sesepuh bini sepuh khususipun menika Pak Haji Faridin Wafiki Wakastam Amitoha Wakarti Mantarti Ukilitunipun ingkang kula hormati. Dumateng segenap kepengurusan Jamaiyah Majelis Ta'lim Majelis Dzikir wa Ta'lim Asyhada ingkang kula hormati, para anggota Jamaiyah ingkang kula tresnani, mboten kasupen tangga tepis miring ingkang saged tumut hadir wonten ing majelis menika ingkang kula hormati. Ugi ingkang paripurna dumateng Sahibul Bait Kang Zam sak keluarga ingkang kula tresnani. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim, saged pinanggihan sesarengan kangge meluangkan waktu kesibukan duniawiyah selama setengah bulan sekali untuk bisa hadir di majelis ini, diniati silaturahim, diniati ngaji kangge menyempurnakan ibadah kula lan panjenengan sedaya kangge sangu benjang ing yaumil qiyamah ing akhirat, nggih kangge pencerahan hati. Mula niku sepindah malih saking pengurus, saking sesepuh ngaturaken matur nuwun atas rawuhipun panjenengan saged istiqomah wonten ing jamiah menika. Mugi-mugi kalayan hadiripun panjenengan nggih yuk bareng-bareng golek selamat kangge sangu teng kuburan. Amin Allahumma amin. Shalawat dan salam monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya aturaken dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Kula badhe maosaken wonten mriki syarah Minakesaniyah. Monggo kirim hadiah Fatihah kangge musannif pengarang kitab menika ala hadihi niyah wa likulli niyatin shalih wa ila hadratil Mustafa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa ashabihi wa ahli baitihi khususan ila ruhin abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa masyayikhina wa sayyidina wa talamidina wa mu'allimina wa dalil huquqi alaina isma'il minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat khususan musannif hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten mriki sahabat ahli karomallahu wajhah nate dawuh ingkang pertama nggih menika niki kula cupliki ingkang sekiranya penting mawon monggo kula lan panjenengan sedaya kangge sangu urip. Ya aliyun ya ali. Ida kabarta nalikane takbir sapa sira wonten ing salat. Le salat iki duwe salat fafarij mongko buka bengganaken asobiaka ing tangan nesira kabeh. Warfa lan ngangkato yadaka ing tangan nesira kabeh hadfa mangkibaika hadwa mangkibaika ing kiwa tengene kupinge loro sira. Waida kabarta lan nelekane takbir sapa sira fadho mongko selehono yaminaka ing tangan tengene sira ala simalika nang dhuwure tangan kiwane sira tahta surratika nang ngisore wedel sang ngisore wedel
Wa idza raka'ta lan nelekane ruku sapa sira fadho mongko nyelehano sira yadaika ing tangane sira ala rukbatika ing atase dengkule sira. Maksudnya niki tata cara sholat supados tambah sempurna jarene sahabat Ali niku kula lan panjenengan sedaya nek takbir pas takbir niku nggih niku tangane niku benggang ngaten niki nggih terus jempole niki dikira-kira supaya nengiringane ebel-ebel singgo masang tindik. Nah niku ngaten nggih tegese benggang sampun gegem tegese benggang ngaten niki nggih pokoke intine benggang lah ngaten niki nikine sajejer jempole niku jempol kiwa tengene dijejeraken teng epek-epek kuping niki nggih walaupun di luar sana itu ada juga katanya yang jamaah haji gue ana sembahyang ya takbiran gegem ya monggo itu hak mereka sehingga dalam sebuah keilmuan itu yang jelas kita melaksanakan amal ibadah itu ada dasarnya ada sanadnya ana dene wong liya nglakoni kaya kowe itu monggo nggak apa-apa yang penting kita tidak menyalahkan mereka tapi kita meyakini apa yang kita lakukan sehingga otoritas keilmuan itu benar-benar dipertanggungjawabkan ya apalagi itu sebagai penunjang keabsahan sebuah ibadah yang sedang kita lakukan tidak lain tujuannya supaya oleh ridhoni Gusti Allah supaya diterima dari Gusti Allah sehingga besok nggo modern sangu teng akhirat. Nah niku nek takbir niku jempole nempel. Fafarij asobi'aka dijembarahkan tangannya aja gegem dedose megar. Nah niki jempole paling ora sakudu nempel. Dikira-kira ya carane ya nemu makasanan dhisik wis nggo belajaran kayane wis pas durung sih ngiringane kuping. Nah niku. Bon. Warfa yadaika lan ngangkat sira kabeh tangane sira kabeh hadfa mangkibaika niki ya bon wa idza kabarta lan kelita bir sapa sira padha yaminaka ala simali kabar takbir tangane sedekep tapi sing tengen nang dhuwur sing kiwa nang ngisor numpuk tapi numpuknya dudu numpuk kaya wong katisen numpuknya niku oklek-oklek balung niki nempel karo oklek-oklek balung niki dadosnya pas niki ngaten niki aja kaya wong sedekep sampun ngaten niki tapi oklek-oklek niki pas sambungan balung niku nempel kalian niki pergelangan nggih pergelangan nempel ngaten niki tengene nang dhuwur kiwane nang ngisor bon terus tahta suratika sang isore wedel nek bisa nggih dadose ngoten iki otomatis karena sang isore wedel tidak bisa nyiku otomatis rada mingul sikute tapi nek supaya nyiku kan ada juga yang sholat Allahu Akbar mendadak ya monggo itu terserah mungkin punya pegangan sendiri yang penting koma aja nyalah sing akhirnya kok dadi ribut wis kaya kata monggo yakin itu dilakoni wong kabeh monggo hak prerogatif Gusti Allah sing menilai tapi paling tidak apa yang kita lakukan selama ini itu berdasarkan sebuah keilmuan sehingga ketika ditanya ketika diapa kita bisa jawab walaupun sebuah ibadah itu bukan untuk diperdebatkan tapi tujuan sebuah keilmuan itu untuk diamalkan bukan untuk diperdebatkan sing pinter siapa sing bodoh siapa bukan itu bukan tujuan ilmu
ilmu itu tujuannya untuk diamalkan, biar apa yang kita lakukan itu benar-benar sah sesuai dengan keilmuan yang ada. Maka apa yang kita yakini sesuai dengan yang pernah kita ngaji, ya, ketika sedekah ya miki saya mengatakan seperti ini berdasarkan sanad yang ada, berdasarkan sumber yang ada, yakni kitabnya ini. Sampeyan menawi kerso nek sedekah pas lagi sembahyang niku sangi sore wedel, ya otomatis sangi sore wedel tergantung fisik kita. Semakin tinggi fisik kita berarti semakin dhuwur, tapi kalau semakin pendek fisik kita ya berarti semakin mengisor, ya berarti otomatis tidak akan bisa nyiku. Karena apa? Ini berarti Allahu Akbar, tangan gini, ya. Hal ini persis sama seperti dulu saya pernah ngaji sama almarhum Ki Sobiri. Beliau pun mengatakan seperti itu. Ya, ketika sedekah dan imam di kalimat di zaman semono yang sedekah sesuai dengan kitab ini sangat psikologi almarhum Ki Sobiri. Nah, sedekah mesti nemi sore wedel sehingga kelip-kelip kayane secara dohir kaya wong santai nemen. Ora pati ora pati melek tapi tapi nang sore wedel ya delenge santai, tapi memang sanadnya mengatakan seperti itu. Nang sore wedel sedekah seperti pergelangan yang kan karo belum pergelangan bon menawi rakaat wa idza rakaat lan nalikane ruku sapa sira fadok yadaika ala rubatika. Nek pas lagi ruku tangannya benggang aja gegem benggang kesana kayak pan ngreme kayak pan nyekel kiye dengkule jadi diremet, nah dicemak di apa kayak pan anu lah ya, nah kayak pan reok ibaratnya pokoknya dicekel aja gegem aja ngincuk tapi megang. Jadi pas ruku tangannya sampai kiwa tangan nyekel dengkul dicekel dengkule ya pas dengkul. Nah ini sandane sahabat Ali ngaten niku menawi kula lan panjenengan sedaya badhe nyempurnakan sholat, termasuk niki sing kadang tiyang niku kesane ngremehna karena semata-mata karena sunnah, yakni napa doa iftitah. Menawi saged ya dia termasuk menawi lagi sembahyang jamaah karo ngenteni imame maca Fatihah kula lan panjenengan sedaya maos bar takbir iftitah diwaca eman-eman nggih. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asfila inni wajjahtu ngatasra niku disaos eman-eman ngalap sunnah kangge nambah-nambah ganjarane sunnah nggih. Termasuk nggih niku menawi kula lan panjenengan sedaya lagi tahiyat awal napa tahiyat akhir nggih. Menawi tahiyat awal niku sampun salah paham, sampun salah paham dalam arti andai kata seseorang sembahyang kok ora tahiyat awal bukan berarti sembahyangnya rasa tidak, karena itu sunnah. Sing penting tahiyat akhir yang penting. Itu pun ketika kita tahiyat itu harus temenanan diwaca dalam artian sambil menghayati. Karena apa? Lafaz dalam tahiyat itu adalah sebuah proses pembicaraan ketika zamannya Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Termasuk kue sebelum Kanjeng Nabi oleh Isra Mi'raj, kue kula nuwune nganggo bahasa seperti itu. At-tahiyat itu adalah sebuah penghormatan Gusti Allah maning Kanjeng Nabi. Bener-bener maning kekasih at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sampai-sampai hanya Nabi Muhammad tok sing disalami dari Gusti Allah sampai segitunya. Sampai dong kita ibaratnya anak buah sing salam karo bose yo ya. Tapi nanti ibaratnya bose nyalami maning anak buah. Ya, yakni apa? Gusti Allah nyalami assalamualaikum ayyuhan nabiyyu. Tapi karena hebatnya Kanjeng Nabi, saking emane Kanjeng Nabi maning umate protes. Kanjeng Nabi aja kue toko, aku oleh jawab ora, yo, mang, itu mana kon jawab apa?
aja aku tok sing disalami, aja aku tok sing ben selamat, aku kepingin umat aku selamat. Mugane apa? Kanjeng Nabi jawab, nggih, sawise at-tahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatulillah, Gusti Allah nglanjutaken assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowe salame Gusti Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ora seneng nek mung sing disalami aku tok. Aku oleh jawab ora? Oleh, tapi pan nggo sapa? Nggo umat aku ya. Sehingga assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin ya. Kula lan panjenengan sedaya sing dadi umat Kanjeng Nabi disalami dening Kanjeng Nabi. Ben apa? Ben selamat. Inilah awal mula perjumpaan Kanjeng Nabi karo Gusti Allah sebelum ketika memperingati Isra Mi'raj, di mana sesuai dengan riwayat yang ada sing arane Kanjeng Nabi waktu Isra niku oli-oliana telu. Bisa jadi selama ini yang kita ketahui oli-oli kan cuma sembahyang ya, sing arane sembahyang kan aslinya oli 50. Tapi waktu itu Kanjeng Nabi Musa kan lewati Nabi Musa omongannya karo Nabi Musa sing sering ngobrol kayak Nabi Musa sing rewel kasaran ngomong. Nabi Musa ngecek karo Kanjeng Nabi, kan oleh pira, oleh apa? Iya oleh aku sembahyang 50. Jadi Nabi Musa, masa aku kuat umatnya sampai 50 ya, umatnya aku be ya, kita umatnya umatnya sama apa? Akhirnya apa? Kanjeng Nabi semana ngomong maning jadi Nabi Musa diledek dengan ente ngomong mana karo Gusti Allah jaluk dikurangi diskon ya wis mana kurangi ping 5 kurangi jadi 40 barang balik maning ketemu Nabi Musa takon dia wong rewel mlebune rewel tapi rewel Kanjeng Musa ke ilati sidel jadi itu ada pelok 40 orang bisa umat sama ora kuat mana ya akhirnya bolak balik sampai akhirnya kan Nabi Muhammad ngomong karo Nabi Musa, aku izin protes boy, kau yang murah nemen ya umatnya aku, delengnya yang melas teman. Ya memang umatnya sangat kuat kayak aku. Akhirnya apa? Sangin emane Gusti Allah terjadilah vonis terakhir, palu keputusan terakhir 5, barang 5 diledak mani dari Nabi Musa, jaluk mani ngobokan siji, dah wong izin, jaluk boy 5 video izin tak aku diwari gini ya. Mani duduk kelawang kasaran ngomong jaluk dulu terus mono cukup 5 akhirnya barang 5 udah digubris omongannya Nabi Musa. Itu oleh-oleh pertama. Oleh-oleh yang kedua apa? Oleh-oleh yang kedua sebenarnya sesuai dengan riwayat ketika Nabi Muhammad di Isra Mi'raj itu ada dalam surat Al-Baqarah ayat terakhir sing sering kadang menawi kula dzikir wiridan sing wiridane lengkap mesti diwaca, tapi nek orang lengkap ya ditinggal, termasuk nek tahlilan. Kalau tahlilan lengkap itu pasti dibaca. Yang ayatnya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rob khususnya di sini ayat yang tengah-tengah sampai akhir. Khususnya di sini. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Inilah banyak umat Kanjeng Nabi tok sing istimewa. Sing bisa istimewa. Oleh Nabi Isra itu ayat yang kedua itu, ayat terakhir surat Baqarah, bukti bahwa umat Kanjeng Nabi kula lan panjenengan sedaya paling diistimewakan. Si bisa dalam ayat itu mempunyai makna di antara apa? Kula lan panjenengan sedaya sing dadi umat Kanjeng Nabi saking Gusti Allah. Emane karo Kanjeng Nabi durung lakoni dosa bae wis diapura. Wis diapura, durung lakoni dosa wis diapura. Dalam artian apa? Sudah ada program, sudah ada istilahnya apa ya? Wadah Gusti Allah pan ngapura, bakal pan diapura. Umat Kanjeng Nabi sing lakoni dosa, durung lakoni bae diapura. Wis ana rencana. Itu buktinya itu Rabbana la tu'akhidna innasina andai kata lupa wong sifatnya menungsa kelalen khususnya umat Kanjeng Nabi itu sing akeh kelalen ya Gusti Allah paham sehingga apa diwin ayat kuwe itulah oli-oli spesial Kanjeng Nabi ketika Isra
ayat terakhir surat Al-Baqarah spesial kanggo umate yakni kula lan panjenengan sedaya sing bakal diapura. Apa wis lakoni durung dilakoni be pan diapura. Sing nomor 3, nah ini pembuktian tentang ayat itu, tentang oleh-oleh yang kedua. Apa? Jare Gusti Allah, oleh-oleh sing nomor 3 Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, sedaya umat Kanjeng Nabi bakal diapura dosane, tur bakal pandi lebokna nang suwarga. Guys. Ya, sing penting niki nggih sesuai dengan riwayat lain, dosane aja nyenggol sing siji niki. Apa? Musyrik, la tusyrik billah. Naudzubillah min dzalik. Wis tak nek musik itu sudah bisa. Tapi selain dosa itu, insya Allah selagi durung cekik-cekik istilahnya, durung nyawa yang ada di kerongkongan pas lagi sakaratul maut, Gusti Allah insya Allah badhe ngapura dosane kula lan panjenengan sedaya. Gedene sapira pan diapura. Nggih, sing penting sadurunge cekik, tapi nek wis cekik-cekik ora bakal bisa nyaluk ngapura. Wong boro-boro nyaluk ngapura nggon nyebut wis kangelan, sing ana jarene but lewat Nabi. Nggih, niki kehebatannya umat Kanjeng Nabi diistimewakan kalian Gusti Allah. Nikulah oleh-oleh sing sesuai dengan riwayat. Bisa jadi selama ini kita hanya mendengar oleh-oleh Isra Mi'raj cuma satu, yakni kewajiban sholat. Tapi sebenarnya ada 2 hal yang tidak kalah pentingnya, yakni apa? Itu tadi, ya istilahnya apa ya? Keringanan, dispensasi spesial buat umatnya Nabi Muhammad berkenaan dengan kehidupannya selama di dunia, bakal pandiapura, tur endingnya bakal mlebu swarga. Wis ketambuk dengan carane mlebu dhisik nang neraka kemudian mlebu nang swarga kan walam. Sing penting judulnya mlebu swarga. Ya mestine kayak kowe lah wong lakiya di dialogis, tapi kan tidak selamanya. Yang penting mongko selamane khalidina fiha nang swarga. Itu seperti itu. Bon. Niki sekedar tambahan mawon. Lanjut. Ya Aliyun, ya Ali, lam tadkhul, ora bakal mlebu sapa al malaikatu malaikat baitan ing sanjurane umah, fihi lan iku ing dalam sanjurane umah tasawiru utawi pira-pira gambar, au tamasilu utawi sak misale kaya gambar, awaa in liwalidayhi utawi teng jerone ana wong sing durhaka karo wong tua, au betila yudkhiluhu atawa umah la yudkhiluhu kang ora tau dileboni, kang ora tau mlebu ing bet sapa daifun tamu. Teng mriki sahabat Ali dawuh malaikat ora bakal, sing ora bakal berarti ya ora bisa ditawar-tawar ngarane itu ora bakal, ya. Nah kene lam tadkhul masaha, bahasa ngomong masaha mlebu malaikat maning umah sing nang jerone omah kowe siji ana gambar atawa semisale. Maksudnya gambar di sini patung di sini maksudnya sing wujude mulai sirah sampai sikil, kesane secara dohir, secara mata yang kita lihat kayak utuh. Tapi andai kata sudah dipotong bagaimana setengah badan toh, enggak. Dalam arti kalau setengah badan secara dohir andai kata dikasih nyawa nggak mungkin hidup. Tapi yang dimaksud adalah patung sing utuh, sing mulai rambut dan mulai ndas sampai sikil anak kabeh, sehingga kesannya kayak sebuah makhluk andai kata dikasih nyawa berarti urip. Ibaratnya nek dolanan ke andai kata dikasih setruman atau baterai berarti bisa melaku, ya. Tapi nek orang mungkin dolanan wis tugel kok kata diwen baterai ya bakal bisa jalan. Logikanya seperti itu. Jadi nek anak umah nang jerone anak gambar patung maksudnya. Kalau foto-foto seperti ini nggak apa-apa, ya. Itu khilafiyah karena itu masuk pada konteks fikih. Fikih itu otoritasnya otoritas khilafiyah, dalam artian beda pendapat. Karena apa? Fikih itu adalah hasil ijtihad para ulama. Monggo kita pegang yang mana? Ya sama seperti udud. Udud ana sing halal, ana sing
haram, ana sing mubah, ana sing makruh. Terserah monggo kita mau pegang yang mana. Iya, tapi sing senenge udut ya mesti megangnya sing membolehkan. Tapi bagi sing ora seneng udut ya aja haram kan seperti itu. Ya monggo, nggak usah dipermasalahkan karena itu khilafiyah. Ya dari Habib Umar Mutahar, ya nek mati ya disulut maning kan ya. Ya nek udut mematikan ya nggak usah dibaca, ya sing tulisan kayak gue. Jadi fikih itu otoritasnya khilafiyah. Jadi tidak usah menjadi perdebatan. Toh intinya ilmu itu diamalkan. Bukan gue lihat siapa sing pinter, siapa sing hebat, tidak. Tapi pinter-pinter orang diamalnya ya, mau dipilih mana yang mana. Ya, jadi intinya itu diamalkan. Yang kedua, aku liwalidayhi, nek anak umah neng jero nek umah kue sing manggoni, wonge durhaka karo wong tua. Kue malaikat ora bakal mlebu, malaikat rahmat ora bakal mlebu, sungkan. Karena pak neng jerone anak wong sing durhaka karo wong tua, sing wani karo wong tuane dhewe. Ya. Bun. Selanjutnya yang terakhir, sing malaikat ora bakal mlebu umah nek umah kuwe la yudkhiluhu dhaifun, sing ora tahu dileboni tamu. Ya, naudzubillah min dzalik. Subuh apa-apa lah wa alam ya. Ya ibaratnya nak katamu nek saya bertakiyah ya, karena apa? Mungkin bisa jadi di sini punya makna sing arane tekane tamu kan tekane gawe berkah, metune tamu gawe penyakit kan seperti itu ya. Ini maknanya yang dalam sebuah riwayat seperti itu. Maka pentingnya silaturahim, pentingnya anjang sana anjang sini dalam rangka seperti itu ya. Bukan berarti kemudian ngapunten Pak Setan atau Medang ada tewong kene, itu enggak, bukan itu sebenarnya ya. Kalau itu hanya pernik-pernik saja ya, andai kata laka wedan ya apa-apa ya, bukan itu yang kita masalahkan ya, bukan itu. Tapi intinya kita kedatangan tamu siapapun sebenarnya bangga ya, karena apa? Tekane tamu gawa berkah, sing arane berkah itu ziyadatul khair, nambah kebaikan ya. Kebaikan kan sifatnya universal, bisa kebaikan umurnya nambah, rezekinya nambah, sehat ya, keturunannya apik ya, hajatnya terlaksana, kan banyak sekali faedahnya sing arane berkah itu. Ini maka ini 3 poin inilah singarane umah sing malaikat ora bakal gelem lebu sanjurane umah kue ana 3 macam hal demikian. Bon, lajeng malih niki sahabat ahli sanjang kula petiki mawon ingkang penting-penting. Nggih. Ya Aliyun, he Ali. Ya, niki sahabat ahli sanjang. Nggih, disanjangi Kanjeng Nabi. Tasodak sedekah sapa sira ala mautaka ing atase wong matine sira. Fa inna wa ta'ala mongko setuhune Gusti Allah taala iku qad wakala nyakti teman-teman wakala mewakilkan di ngongkon ngutus malaikat ing malaikat yahmiluna shadaqatil ahya ilaihim, gawe sedekah wong sing urip mau maning wong sing wis mati. Fayafrahuna mongko padha seneng bunga sapa wong sing wis padha mati nang kuburan biha kelawan sedekah mau sing dikirim dening sing isih urip. Asyad banget saking senenge ya, makanu yafrahuna fid dunya, kaya dene senenge dheweke waktu isih urip nang maksudnya nopo? Kula lan panjenengan sedaya ingkang taksih gesang menawi saged saben jenengan sedekah pira bae wis ora ketang 1000 perak ya, teng pundi mawon ya. Contoh kecil lah, contoh kecil ini, gambaran kecil biar jenengan nanti bereksplor sendiri, memperluas sendiri maknanya. Contoh kecil, menawi kula lan panjenengan sedaya saben maka Jumatan ya, minimal gawe duit 2000 wis. Sewunan kan saiki kaya lakat jarang digawe anak ya 1000 kricik ya.
Sing kertas kan paling ora saiki sing sering ketemu kan 2.000. Ya minimal 2.000 wis. Ya, itu paling ekonomis ya. Ya syukur-syukur sih sedikit menengah 5.000 ya. Tapi kelas paling ekonomis itu 2.000. Ketika jenengan nyemplung nang kaleng, atine sampeyan krentet. Ya Allah, aku sedekah nggo mbayakku. Nggo mak, nggo bapak tua, nggo mak gede, nggo nenek, nggo kakek sing wis ninggal. Ya. Kowe nek kula lan panjenengan sedaya sanjangaken, satu sisi maknanya seperti yang ada dalam kitab ini. Kowe mbahi jenengan sing nang kuburan. Masya Allah, senenge pol. Kaya senenge waktu urip nang dunia. Ya. Langsung kerasa ya Allah, dari kayak ibaratnya lagi turu kayak digugah jenggelek, tapi jenggeleknya jenggelek duduk kaget tapi jenggelek seneng ya Allah. Jadi aku dikirim kayak kayak oleh kiriman apalah jidangan apa saya kata ya. Sisi yang kedua nek sampeyan nyebut nak mbah sing dhuwur mengko sing nang ngisor otomatis kesawaban dengan sendirinya. Jadi umpamane anaknya sampeyan, putune sampeyan, otomatis sing wis ninggal oleh kiriman ganjaran sedekah kula lan panjenengan sedaya. Tapi nek jenengan nyebutane mung nggo anake tok sing sampeyan sing wis ninggal, ora nyebut bapane, ya sing oleh anake sampeyan tok. Sementara bapane, mbae sampeyan ora oleh apa-apa. Jadi ketika kita menyebutkan, sebutkanlah yang paling puncak. Logikanya jadi lu mabar mengisor. Orang mungkin sing aran lu mabar menduhur, barane muncrat. Yo ya. Yo ya. Iya, nek lu mabar mesti mengisor temurun. Kan seperti itu. Yo ya. Nah, jadi apa? Mugane riwayat mengatakan sebutkanlah yang paling atas. Jadi apa? Gua lu mabar mesti natesnya mengisor. Tapi nek sampe nyebutane sing paling ngisor, sing dhuwur ora bakal oli. Karena apa? Arane lu mabar. Iya ya, judulnya nek lu mabar, dudu muncrat. Ane muncrat dhuwur. Yo ya, kan kasarnya guyonane kayak kue yo ya. Kayak Kang Sapa ya, iya langsung ya cemeos nemen ya karena pikirannya ngalor gitu. Nah, ini jadi disebutna wis nyebutane siji bae wis ora nyebutna kabeh keluarga sing wis mati. Bapakne bae wis ya. Ya contoh kayak kula umpamane ya sing kula tepang ya umpamane Padaklan ya. Ya kayak niki Pak Separihin ya Bimus ya Pak ya wis ketok iya ya sebutna syukur-syukur mah gedene bukan apal sebutna wayir mengisore kena kabeh adine kula anake kula ponakane kula bapane kula tiyang sepayan jenengan sedaya sing wis judule sing wis ninggal kok li ganjaran kabeh. Jadi jangan pernah lupa ketika kita sedekah. Kuwi sing arane sedekah kan macam-macam, bisa ngisi Rajaben, bisa hol, bisa ngisi nang Jumatan, bisa termasuk nyun sewu mikir sampai nyemplung nang cepon, ya ke sedekah ya kok mesti gimana kan kayak kowe yo ya diniati ya ora mesti langsung ngomong jadi aku mikir ora niat ya diniati saya ora apa-apa wong arane bekelingan wong arane ilmune tekane keri kan kayak kowe jadi sampean kendeg bae ya wong mikir aku nyemplung nang cepon tak niati nggo mbayar aku wis iki ya tapi sebaliknya dalam satu riwayat sing kula nate ngaos nek sampeyan sedekah nang ndi bae, pira bae, karo sapa bae, kok sampeyan menentok, sampeyan egois. Sing ngene ganjaran sampeyan. Sementara sedulure sampeyan sing nang kuburan ora ya apa-apa. Nang dipilih mendalik. Jadi siogyanya ketika kita berbuat baik, kelingan wong liya, khususnya sedulure dhewe sing nang kuburan ben oleh rasan aja mengawake dhewe ya mungkin dalam bahasa saya egois ya kabeh ya kayak dene kirim Fatihah ya kirim Fatihah itu yang selama ini yang kita ketahui itu untuk orang lain ya baik tapi ada kalanya kita juga harus dipikirkan dong jangan memikirkan cuma orang lain. Kalau tadi nek sedekah selama ini kita sedekah orang yang wong liya egois
mikir ngomong liya. Tapi sebaliknya, kalau dibalik lagi, selama ini kita ketika tawasulan kirim Fatihah, kan wong liya, ya kayak kowe juga sih. Wis apik, tapi ingat diri kita juga. Ada kalanya kita juga perlu dikirimi Fatihah diri kita sendiri. Caranya keprimen, yang mau bahasa sing awak dhewe di luar aku tuh bahasa Arab, nek bahasa Arab wong tertentu sing wis hafal. Ya aku bahasa Jawa, ya Allah kula kirim Fatihah, gua wakai aku derek Al-Fatihah. Mun nanti niku mawon. Jadi apa? Sebelum ke orang lain kita dulu mipil. Awak aku anak, wong tua, mbah, mak gede, bapak gede. Itu seperti itu. Guru-guru kiai aku kalau sampai monggo. Jadi biar dua-duanya dapat baik sedekah maupun kirim hadiah Fatihah. Anjo, mesti anjo. Orang bakal orang anjo. Sampai karena apa? Yang meninggal itu jasad, roh itu. Maka sing dikirim ruwe. Ya, kalau jasad kabeh manungsa mesti hancur, ora si A ora si B. Ya, tapi sing dimaksud ada kehidupan lain kelak di sana itulah ruh. Berarti ruh sing wis mati, wong sing wis mati ya ruhe si urip. Mugane ya anak lagu ya sebenarnya itu lagunya agak sedikit kepo ya. Ya, sabun malam Jumat ya. Nah, ya ada benarnya juga. Iya, kadang keponya apa? Anak gambar kuntilanak lagi berlaku. Ya zaman now iya, tumbe anak kuntilanak katon. Iya, nang didi sing wong sing ngarane ya kuntilanak ya barang goib sing ngarane go. Arane piye goib ora katon. Tapi zaman saiki tok barang sing goib dadi katon. Ya sing akhirnya ora medeni karena katon ya akhirnya ora medeni. Ya sing medeni kan sing ora katon. Ya ngarane barang goib. Ini jadi sodak mau taka. Ya karena apa? Neng kono nek sampean sodak pemaning sing wis mati, Gusti Allah langsung ngongkon. Kodwa kala Gusti Allah nyakti ngutus malaikat maning malaikat gon gawe ganjaran miki sedekah langsung ditransfer, langsung transfer sing gawe malaikat. Ya, karena sing gawe malaikat luwih cepet. Wah BRI durung apa-apa ki. Iya. Tak apa-apane BRI karo malaikat iki. Lah paling manjuk. Tapi nek BRI listrike mati, ayo wis macet, sinyale lemah, harus tak apa-apane. Tapi negane langsung ATM sing nyekel malaikat, langsung anjut. Ya, malaikat yahmiluna shadaqatil ahya. Gawe ganjarane sedekah sing urip ilaihim fayafrahuna bungae pol. Asad negane ngawone kalimat asad. Bener-bener sing senangnya temenan. Bener primen secara wong deleng wong sing lagi bunga nemen. Ya, bunga nemen karena dikirimi ganjaran gandeng sing kasih urip. Ya, nek kasaran ngomong sing wis mati nen bahasanya alhamdulillah kelingan sing geong ya buat dia ya. Iya, kelingan sing geong. Ya, pun biar tak biara si kelingan kalau emak sing wis laka. Itu bunyi seperti itu. Beda kalau orang kelingan kan bahasanya orang kelingan sing geong ya kelalen kabeh. Ya lupa jasa. Ya ini bahasanya seperti itu. Jadi sekali lagi monggo para bapak, para sederek, mugi-mugi napa ingkang kula aturaken teng mriki, mugi-mugi manfaat. Ingkang terakhir iki sanjengipun sahabat Ali, ida da'auta nalikane ndonga sapa sira faqsud yadaka, jembarna tangane sira. Dadi nek aku karo sampean niki Pak Haji parehin ndonga kula lan panjenengan sedaya sinamini tangane megar buka manduk ibarat kayak wong jaluk kan mesti manduk lah wong jaluk mak duwite mak tangane gegem oh ketang ngejok gelut lho ya wong jaluk kok gegem ya kurang ajar sing arane wong jaluk mesti manduk sing arane manduk berarti apakah putih sing nang dhuwur apakah sing ireng ki mesti nang isor ditumpangna mesti kayak kiye ya syukur-syukur jaluke tangan loro berarti luwih tata krama. Ya, nek jaluk maning menungsa tangan siji, tapi karena kian jaluk maning Gusti Allah diibaratkan ilustrasinya pakai tangan dua. Mugane apa? Ketika dongan kene bahasane idza da'auta ya faqsud yadaka tangane dimegarna loro-lorone. Hatfa sadrika seukur karo dedene. Lempeng karo dedene kula lan panjenengan sedaya. Ya kira-kira lah kaya kiye. Nek jaluk maning menungsa disodorna tapi nek njaluk karo Gusti Allah sak dhuwure dada ya sak di lempeng nak karo dadane kula panjenengan faqsud yadaka had wasadrika seukuran wala tarfa ha faqorosika aja pisan-pisan tangannya diangkat wong donga kowe iki amin amin
Kalau melihat yang ada di kitab ini berarti orang pas. Sing dimaksud kitab dia seukur karo dede tur aja di angka. Andai kata nanti suatu saat jenengan mirang pengajian kalau donga diangkat, monggo. Mungkin yang mengatakan itu punya sanad sendiri. Saya hanya menyampaikan apa yang saya baca sesuai dengan bukti otentik di kitab kuning. Jadi biar ilmu yang kita sampaikan, ilmu yang kita amalkan itu bersanad. Di sinilah pentingnya otoritas sebuah keilmuan itu biar hidup, tidak asal. Nah, terus wala tarfa fawqa sika, ya aja diangkat menduwur, ya. Kemudian wa tusyir ila Allah taala bisa babatikal yumna, sawise wis rampung, ya. Oke, ya usah benar lah. Amin. Ya. Minimal tangan aja sampai tangan kiwat naudzubillah. Syukur-syukur tangan loro. Ya, minimal tangan singgol. Nah, ini tata cara dong. Ya, sehingga karena nulis nganggo etika, insyaallah Gusti Allah luwih melas. Ibarat wong njaluk nang wong tua nganggo tata krama, ngomong baik mah duwite mah. Ya, insyaallah logikanya kayak wong nek njaluk maning wong tua nganggo bahasa sing apik, nganggo unggah-ungguh, insyaallah wong tua melas. Tapi sebaliknya nek maning wong tua atau wong tua duwe duit, orang duwe duit kok njaluk nganggo bahasa sing kasar. Mak duwite mak, nen kaya ngesungkan. Dolepan diwen 1000 paling 100. Ya, tapi karena unggah-ungguh sing dolepan diwen 100 dadi diwen 1000. Itu hebatnya sebuah unggah-ungguh akhlak itu seperti itu. Karena Pak akhlak itu di atas ilmu. Tapi sebaliknya harus kita tahu di atas ilmu, di atas akhlak ada hukum. Jadi urut-urutannya seperti itu. Wong dua ilmu orang dua akhlak lah artinya. Lah bedanya kalau hewan. Tapi sebaliknya ya di atas akhlak ada institusi tertinggi yakni apa? Hukum. Sehingga ketika orang berakhlak kok tidak sesuai dengan hukum, ya sudah. Itu Gusti Allah langsung ada otoritas lagi. Sehingga secara urut-urutannya ilmu, di atas ilmu itu akhlak. Ini bukan puncaknya akhlak itu. Di atas akhlak ada hukum. Sehingga ini kesempurnaan sebuah kehidupan di dunia untuk bisa menuju ridhonya Gusti Allah ya dengan ilmu. Ilmu tanpa akhlak laka artinya. Akhlak tanpa hukum bubar. Itu seperti itu. Itu saja mungkin untuk sementara dari saya yang perlu saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa bermanfaat khususnya kangge awak kula piyambak, ugi kangge panjenengan, kangge nambah pengetahuan, kangge nambah ibadah dumateng Gusti Allah supados benjang harapan kula lan panjenengan sedaya melu jamiyah, seneng silaturahim, seneng gawe apik, tidak lain dadi bukan nyaluk ridhone Gusti Allah. Muga-muga besok pas nyawane dicabut husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal syukru kullu wa ilaika yurja'ul amru kullu ala niyati wa sirri wa ahlun anta an tuhmad wa ahlun anta tu'bad ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, alhamdulillah, subhanallah, bil as-samawati wal ard wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsh. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka bihaqqil fatihah wa bisirril fatihah wa bihaqqi man unzilat alaihil fatihah an taftaha lana kulla khairin wa taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana mu'amalatika li ahlil khair innaka ala kulli khairin wa fi kulli bu'sin wa dhair. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah
waj'alna minal ladzina lahum ziyadah bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa alihi wa sahbihi dawi ziyadah wa ala sayyidina Ibnul Abbas al-Khudri baliya bil malkandil istiqamah wa sayyidina al-Khudul Adum Syadul Qadir Jailani dil karomah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya Allah. Ampun.